Tak sawang sing sebagian kono kaya arep wutah-wutah. Arep wutah-wutah ya Mas. Heeh, sing sebagian ndi to? Sing sebagian kono kae Mas. Pokoke ngalor. Niki tamune Mbak Nyumili sugeng rawuh ibu-ibu ingkang katemben rawuh monggo kepareng pados pawan palenggahan ingkang monggo panjenengan sekica sinambi krabi pasugatan iki timbang jenengan kaya mung dongeng nyanyi Mas Rizal sing ngiringi senajan to tukang pijet iki kasilane anu Mas CEO tukang pijet spesialis. Oh, kasilane kaya CEO. Sampeyan nek tiru Mas Rizal ya mboten saged, Mas. Hah? Sampeyan nek ditiru Mas Rizal ya mboten saged mejete mesti salah. Kula saged. Saged napa? Nggih. Mejet napa, Mas? Ya mejet sebagian kono megane ngerti ora megane niki digawe ireng kabeh. Megane ngopo Mas Rizal cok nglindur. Oh, cok nglindur. Nggih, nek nglindur dalu-dalu ki weruh ireng putih nggon bojone pejeti Bang mongko niku mripat lho. Bojoe diculeki darani kerep orjen. Ayo Nduk nyanyi kanggo nyukata para tamu. Monggo Cah Bagus.
Aja gawe ganti aku ora bakal gondeli kaya ngene lakonku biyen nopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalne gawe gelo ati selawase ATW Production bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku koyo sinandang atiku luntuh metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen opo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalne gawe gelo ati selawase Iki wong urgen kok kaya wong nampani salteran. anje mas Ala yo jumbo karo kahana.